Dianjing. Diajeng lek dianjing Ya diajeng. Garwanipun tiyang kathah Yayi. garwane Kakang. Ya garwane Kakang. Suwe ra kepethuk mbok yo mesem aja gur mencap bae. Sing endi Mbok yo sing sumeh. Aja ora kangen to kowe. Sing endi? Ya wong kantin dalan Kang Mas. Matamu ndelok kene lho. Raine wajah atau raine iki. Lah iya, Iki raine iki Loh. biasane kan gandrung kuwi rai karo rai kan adep-adepan to, Pak. Lah iki apa rai? Lah iya kan yo ngene. Lah iki yo rai lho, Pak. Rai apa kuwi? Rai lok. Dadi ora saben wae to demok. Mulane tak ulate kok ora mesem gur mencep wae ngono. Oh, tak bisa ning wong ora saru. Ora saru masyarakat prigi iki masyarakat sing Suwe-suwe tak tindhi kon yo. Suwe-suwe tak tindhi malan. Gelem gak? Lah kowe iki menungso apa gabah? Prop. Aja kereng-kereng apa? Aja kereng. Gemes. Gering. Sing mesra kan lho, sing mesra. Ya coba balik Piye meneh. carane piye, Pak? Carane. Mustikaning jagat salumaing bantala sakureping langit tepung gelang anggonku ngupadi wanudha sing dadi gegantilana memani ing netra ora liya kejaba wong sliramu iki tenan jare. Wah, Lho. gitu. Ayo kowe coba. Ngono ku ya. Iya aksene. Iya. Diajeng ora ana wanita liya kajaba mung sliramu sing tak tresnani. Nih, Jamil. Alah. Jan. Tak samplok Jare kok jawil. malah bapake solikin kok sodok. Ngono. Anake Pak Wanto. Saya maksud wonten dawuh. Junjungan rene ya. Oh alah. Mama. Ini. Pak walat lho, Pak. Ora apa-apa. Tidak wayang lho. Penonton ben pirsa ke sapa lho wis saka kaduan dikira tremos lho. Ora kok ngono lho, munggah wis digendong ketua panitia. Pak Wanto saking senenge karo kowe diunggahno digendong. Lho iki napa ta, Mak? Munggah dhuwur kene. Oh, wis dadi wayang. Oh iya. Cara wayang kowe wayang golek wis dirogoh kok ngisor.
Kok nyolot ki lho. Mak aku yang mayang golek mak. Lah kok iso mah? Kok ngisor ora risi ya. Alah mangga yang ngomong meringkil cilik ngono lho. Amringkil kene ya krasa risi ya. Ora apa-apa. Astagfirullah. Pak Sun angger karepe kok merakesang ngono ya. Ampun ngoten to Pak. Ya ora ya. Lah ya aku ndi anak to. Ya alhamdulillah dadah kok. Tak iso dan. Oh. Niku gadah anak Pak Sun, anake loro. Anake loro tapi nggih wujud marmut. Ya Pak. Elek-elek ngene iki ya titahe Gusti wujude menungsa. Oh menungsa ta. Pake setugele terus anak-anak trowelu ya. Ora munggah manut munggah. Nyuwun izin sik lho, nyuwun palilah. Iya. Lah. Aja cengengesan. Awas. Ora. Lah malah api ngono lho. Kok malah dolanan. Aku kuwi kok wedi. Kurang ajar masa Pak Sun arep mbok uyuhi lho. Ora. Remasa kok kaya tuyul aku ya wedi. Lah niku wau pun anu lho Pak Sun. Pak Wanto pun pesen. Pak Wanto pesen ajeng ditumbas serose arep dienggo pakan hiu. Nganggo mik. Saya tau joget, serampat lu njajak jogetan ning kene. Ning kene ngobrak kecepet rene. Sikilmu tengen ning kene. Oh niku sikile tengen kabeh lho Pak Sun masa. Oh kiwat ta sita. Jane sikil apa wortel kok. Jane, per entar ono serampat per. Serampat sing apik. Tonu tak tanu sing sesek. Iromone sesek Mas. Sesek ya, yo. Ora apa-apa. Apik. Seneng mesti seneng. Monggo Bapak Ibu ingkang pesen anakan munyuk, monggo. Pak, Apa? ya aja terus ngelokke aku anakan munyuk. Lah sing bener apa? Aku rene iki yo ndereke kowe, yo ndereke Pak Sun. Lah karepmu. Yen aku munyuk mosok kowe kethek iki bruk lho. Ya kurang ajar Pak Sun jelokne beruk. Pak Sun ngono ki. Padha luwih gedhe. Mboke. Geroi mboke to. Nggih, mboke. Lah iya, Bapak Yudo anake kowe. Mboke jenengan. Terus metu saka ndi wong lanang kok iso mosok metu kentol. Ya mbok Pak Raro. Aku nek koyo ning warung ya malah ngene iki. Ya ora. Oh, apik nek. Ora apa-apa nek cah cilik sopan-sopan ae. Ora ana saru sikune apa nek masyarakat nggih seneng remen nggih Bu nggih. Nyawang Mas Uncek seneng nggih Bu nggih. Wah, kalau seneng kala. Nggih seneng. Pripun Mas Uncek sae napa awon? Lah kalau saya yo budalne yo mangangkatke mriku. Monggo ya terus sae napa sae kaya diseksekke ae lho. Lah maksudnya sae prilakune, sae tingkah lakune, wajahe ya sae, wong katane ku ya ganteng lah. Ya ampun bocah kok gantenge kaya ngono. Alah. Malah. Wong kok isa Lek kowe yo ning omah yo olahraga. Ya olahraga to, Pak. Olahragamu apa? Push up. Push up. Push up. Ora, kowe yo ndi bojo? Alhamdulillah. Bojomu dhuwure sepiro? Nggih kados waranggono ngoten niku. dhuwure normal Pak Normal. Nggih. Normal. Kados waranggono ngoten niku. Enggak maksudnya 100 piro bojomu? 100 pinten kula mboten tau ngukur kok, Pak. Lho maksudnya kowe arep bojomu apa iso pas? Alah rapas yo mesti pas to, Pak. Wong lanang ki mau kalah lho, Pak. Wong lanang ra iso pas, nah sing wedok ngepasne. Akal yo ngono ye. Iya. Oh, anakmu piro nek? Kalih, Pak. Ya karo kowe maksudnya modele kaya awakmu apa beda? Nggih, kados kula no. Enggak artinya kowe bedok malah dikira bojo gendaan karo tangga. Anake nggih persis kados suncek kaya botol Sprite ngoten lho, cilik-cilik ngoten. Iki lah sia-sia. ora, maksudnya anakmu ki ya dhuwur apa cilik kaya kowe? Cilik kados kula. Sik loro pisan? Nggih.
Brol niku papat lho, Pak. Lah bojomu bro langsung metu papat. Metu papat, Pak. Iya, yo. Nah, hari loro tok, Pak. Umur setahun kae iki anakku turut kebunan. Nah, sing loro panganggarangan modar, Pak. Masa anak pangan garangan. Cilik-cilik tak botol sprit iki mau. Yo ora nesu. Ra nesu. Lho gone kene apik wis ketara ora usah ngono. Ora usah ngadeg wis apik ning kene. Dadi Nggih, Pak. gak geli ning kene lek joget engko ning ngesor. Neng ngesar. Mosok suwun mutur nang kene terus to, Pak. Jenengane mboten ngrasake kok. Ora ngrasake apa? Panas iki lho, Pak. Kowe modele kaya babon pitik diopen ngono kae. Ben ngendok ngene lho rumah saku kok iso. Lah ya ki panase. Ora apa-apa. Kuwi kae Pak Sun ki saka tandha tresna karo kowe. Awakmu kan cilik. Aku nek kepanasan niku melar dadi gedhe. Ngono lho. Iki ya sekolah. Lho sekolah niki kelas pirang-pirang sekolah kok niku. Ora maksudnya iki sekolah apa? Lho sekolah niku sekolah umum, Pak. Sekolah kok pirang-pirang sekolah ki maksudmu? Tegese sekolah teng SMP nggih sekolah, SMA nggih sekolah. Oh, kuliah bareng. Kuliah niku Kuliah. mendhet komputer terus bengine cekel polisi. Iya, Pak. Ata setorke ning kono, Pak. Ora tegese ku ya SMP. Lho, SKKP, Pak. SKKP ya apa? SKKP. Sekolah karepe ra karepe. Walah. Sekolah karepe ora karepe, Persis karepe. Di SMP. Lah ilmumu kok kae kok ngendi? Dik? Saking putih to. Lho pengalamane kata lho, niku digarap. IPA digarap, IPS digarap. Nah, ora kok IPA, matematika, IPS, IP kuwi tak garap. Lah. Ora, iki rak acarane rak larung sembunyi. Larung semboyo. Sembunyo. Lah nggih semboyo. Oh, Sampane Larung sembunyo. sembunyu. iya bener semboyo. Lagi dong iki lho, Pak. Daerah nggonku rek neng kok. Lah ki kok rencana karo masyarakat kene awakmu melu dilarung ngono lho. Aja sik to, Pak. Dipakakne. Dilarung sukertane, wong kok gampang nesu. Oh, alah. Hmm. Maklar dilarung dikelekke ngono. Apa doyan iwak karo kowe wong awakmu pahit kok. Oh, berarti kowe ngono dilat tok ya. Wis sebab dilat tok. Kowe ya iso bawa deh. Lho kok ngenyek rempeyek mbok rempeyek ya to Mas. Ning aja diremet-remet. Ngenyek ya ngenyek. Tapi aja banget-banget. Nah, Apa? Rene nduk. Lah iki lho ketoke kon ngemiki kowe ketoke. ayo ya mbok endang. Ayo kesenengan kowe. Ya iyalah. Anek bayek cicit sak kowe ora pentile cuwil ngono. Ora, Pak. Ya depi Mbak Probo wis awak aja kalah cacak menang cacak wong Jawa Timur. Om Yuda, Nggih Probo. nuwun sewu. Injih. Kita ini di acara Labuh Laut nggih, sama Betul sepertinya sekali. Labuh Laut. Tasyakuran bengi iki Leres. ten Pantai Prigi khususnya. Sangat cocok. Nuwun sewu piyantun ngriki antusias mirsani wah, wayang wah, jenengan kula. Nggih. Sangat bahagia sekali. Bahagia gumun setahun jembleng serendeng warga masyarakat kok iso kompak kaya ngene. Lah nggih, rukune masyarakat ngriki kados mekaten lek tasyakuran. Betul. Muga-muga dilancarno lek golek iwak. Amin. Dipanjangno umure. Amin. Rezekine kathah. Amin. Ya kados nimbali jenengan Pak Sun kula niku lak ragate mesti Ora setitik ragate oke, tapi karena berkat panitia Bapak Wanto, Bapak Kawit dan juga disengkuyung oleh Bapak Kepala Desa Pak Handoyo, masyarakat iso guyub rukun. Tepuk tangan untuk masyarakat Prigi. Panjenengan sedaya. Hebat niki. Ragat. Senenge kaya ngene lho Om Betul, betul. Yuda. Jenengan nggih ngoten nganggo kostum dedeg piadeg wis Pindeksa pengawak prabote sembodo Ragat. ya tamtama wira pratama. Kula menika Ragap. Langkonan kados kaya ngono Om Biar Yuda. ngomong ora dikaingkon. kula kok iso Ragap. Kostume deloken Mempesona. Mempesona Ragap warnane sing digawe ageman versi Jawa Timur. Jawa Timuran. Lah panjenengan Janji. cocok Nggih, bener. Kula kebayaan Ragap, nggih. warnane biru. saya nambahi gandes luwes tur ya pantes dasar putri saka Surabaya. Ampun matur nuwun lho Om Yuda. Ayu ya, Bu ya. Tegese napa ta biru? Biru menika tegese warga masyarakat bisa rukun
manunggal dadi siji, manunggal atine, manunggal tekade rukun karo warga desa. Alhamdulillahirabbil alamin. Ketemu masyarakat koyo ngene Seneng dasare ketua panitiane Pak Pak Kawit. Pak Kawit Luar biasa. Cak Koceluk. Pak Agus. Sabar. Koceluk aku lho melu ngomong. Aku ki yo. lho lah jarene kono wong loro ya aku wong loro nang kene Siapa ta pesen telo bakaran iki? Kowe nuwun sewu sing ora ngajeni arek aku. Boten ngajeni Pak De nuwun sewu lho nggih niki kula wau kan pun matur to. Senenge masyarakat kene nimbalin jenengan Yudha kalih kula ten mriki lala pokokno keong niku. Keong ki lagi goleki ronge. Ya Allah Ki Prabu, sampean ngomong tembungmu sak kecape kok sak lima kok rasane atine lho kok ngantek medhong. Kene, Bro. Ngono kok keong. Lah terus Niku bekecot. Bekecot ya Pak, Pak. Sorry, Pak, Paling sombong to bekecot ki. Lah kok iso? Uang kuwi arep cendhek sing penting lengkap. Nah, rungokke wi. Sing penting lengkap. Rebo. Arep cendhek sing penting lengkap. Lengkap, duwe mripat, duwe irung, duwe tutuk, duwe kuping, duwe saraf Kanca indra jangkep. sing ora ketara. Nggih. Napa sing badan ra ketara? Ya, busi. Halus. Busine kan. Busi. Tapi dia juga punya asmara. Menungsone betul. Dia punya asmara, saiki contone lek dhek punya asmara. Iki ditonton saka mripate. Ya betul. Jadi mripate iki mang Netronipun nggih. dhek ben bawa nyawang probo. Probo ki senengane cendhek-cendhek ngene iki. Nggih, nggih. Dadi cari probo. sapa? Wong koyo kekekane mobil kok. Kok ngenyek to Mbak Prabu? Lah Lha kok Aja disawang kesinge. Sing penting Rasane. kalah paling ya mek keri. lho Paling mek keri tok ngono. Kan lowong to, Pak. kene jajal nek kepengin apa jenenge asmara karo aku. Lho, Jajal gandrung. Pak De, sampean iku aja kaya ngono. Padha kok iso dirogoi lho maksudnya apa? Asline pasung ki gur pengen roh kene terus kok. gedine bentuke piye ngono. Alah gak usah penasaran gedene koyo kacang ijo, lho Kak. Saya Pak Sun kula tau nguyuh bareng bentuke kaya tutup padasan nyenil ngono. Lowong Jajan. Pak lowong. Bawa, Katimbang bawa. kecing batu. Jajal Bawa, rene. ganti. Ayo coba dang nek iso kenane wong lanang. Kene lho aku tak lungguh kene. Kene lho. Kene lho Pak De. Ya kene, rene. Rene ngono. Kene. Aku rono. Ya, ben dimiki. Kene lho. Alah. Langsung balik. Pak, niki lho Pak. Pak, niku sikil. Kuale to. Sawale. Yo ngadeg-ngadeg lho. Iki le to. Nggih, sirah sing niki. Pak, lah marai sirah karo sikil bentuke yo mirip. Pak, senajan to modelku kene aku wis tuwek, Pak. Apa diwale gen ra ngompol lu kok piye? Gewemes nek kita Pak Sun karo kowe gewemes lho. Tunjukkan coba. Ora sah. Aku kan sebagai seorang wanita sing sampean gandrung. Adon katresnan lelomban ing jagating asmara ketemu ing antarane Dewi. Tisu raine usapono sik. Prof. Kate raine usapono. Wong sing gemati. Masya Allah dikaya ngapa iki wong lanang kudu mbok bekteni. Nah, ngono. Iki gampang ora sangke swara cilindeng. Swara biasa. Ya sing apik. Wah, Prof karepe tuwek kowe. Tuwek kuwi lho, Prof. Alah. Suara kadus barang. Kabeh mili yo. Ya porno barang aja. Ayo coba. Nembang slendro apa pelok? Pilok apa slendro? Nyidam sari. Oh nyedam sari. Suarane sak. takos kalau. Bisa ta? Duh wong asu. Asu mantap. Kok iso kene wis dandan ayu-ayu kok wong Dandan asu. cantik, dandan ayu kok mbolokne asu. Kene iki aku gak Kuwi lho, terima. Ora trimo mesti ora trimo. Sabar Ki Prabu. Cantik kaya kene nek kok malah Eh, asu-asu. ngono kuwi karo aku, ora karo kono. Aja mau wong lara, aja. Karo aku. Bojomu melu lho, Pak. Ora masalah.
Wong andon katerus kata lomban jagate ngasmara ki. Ini kesuwen. Kristus. Kok iso mbok cangking kaya rangsel ya? Lah kesuwen nang kono kok di apa jenenge diperhatikan kok malah Ayo digatruk sing apik ayo. Coba rumangsane. Ayo. Waduh ben wong. Nggih. Lah iya. Aja asu. Ayu. Lah nggih saking ayune kan dadi asu ngono lho. Lah ayune keluwian. Langsung ngerakot dengkulmu kuwi kok iso. Ayo. Duh wong ayu. Piye? Sabar, piye ta piye? Piye? Kowe iki piye? Piye? Pak. Eh? Ora muni gondone, Pak. Sabar. Ngene lho ben pas ngene lho tak anu. Mas. Ono apa diajing? Waduh. Kamu lek mau ngangkat iki ngawin asu lho iki. Tame. Wong lek cendek Arep lek. kula pas ngeten lho pripun, Pak? Wong lek cendek lek kok uleng-uleng gampang mati ya kok. Boten, iki mboten saged mati KTP-ne seumur hidup, Pak. KTP kecemplung. Pepujane ati dianjing. Diajeng lho dianjing. Ya diajeng. Garwanipun tiyang kathah Yayi. Garwane Kakang. Ya garwane Kakang. Suwe ra kepethuk mbok yo mesem aja gur mencap bae. Sing endi Mbok yo sing sumeh. Apa ora kakun to kowe? Sing endi? Ya wong kan timbalan Kang Mas. Matamu ndelok kene lho. Raine kene wajah atau raine iki. Lah iya, Iki raine iki Loh. biasane kan gandrung ki rai karo rai kan adep-adepan to, Pak. Lah iki apa rai? Lah iya kan yo ngene. Lah iki yo rai lho, Pak. Rai apa kuwi? Rai lo. Dadi ora saben wae to demok. Mulane tak ulate kok ora mesem gur mencep bae ngono. Oh, tak bisa ning wong ora saru. Ora saru masyarakat prigi iki masyarakat sing Suwe-suwe tak tindhi kon yo. Suwe-suwe tak tindhi malah. Gelem gak? Lah kowe iki menungso apa gabah? Prop. Aja kereng-kereng kok. aja kerak. Gemes. Gering. Sing mesra kan lho, sing mesra. Ya coba balen Piye meneh. carane piye, Pak? Carane. Mustikaning jagat salumahing bantala sakureping langit tepung gelang anggonku ngupat diwanudha sing dadi gegantilana memali ing netra ora liya kejaba wong sliramu iki tenan jare. Wah, Lho. gitu. Ayo kowe coba. Ngono ku ya. Iya aksene. Iya. Diajeng ora ana wanita liya kajaba mung sliramu sing tak tresnani. Nih, Jamil. Alah. Jan. Tak sambung Jare kok jawe. malah bapake solikin kok sodok. Kono lho nggone kono. Lah aku dhewe ngene. Terus bagusane iki, Pak. Salah terus tekan di temah. Kaya ngene wong nandang Alane jape. Sae. asmara Kang Mas Unjet. Langsung kaya aku ngene iki ya. Kiai. Umpama aku pengen Lho, kan penak. kaya ngene. Lho, kan penak ta? Rasane aku Di sawang iki lho ibarate iki lho kaya lho kan ya kita gagah Weh. kita. Ayo coba kowe sikilmu ayo. Ayo sikilmu. Cak. Lungguh kaya aku mak. Nerokno ngono. Lungguh kaya aku mang lho sikilmu. Ayo. Masak. Balik. iki lho Lah dalah. Dan sikil kok kaya pipa. kok mbok mot Ayo lungguh sing apik ben dilunggahi karo Mbak Probo kene wong ayu. to Pak sabar to Pak tak ukure sih Iya. Piye masuk ta? masuk ya ora cukup Ayo. Cukup. Ketoke gede Eh. tapi asline cilik. Kuduk. Oh iya, karena Kang Mas Unjet. piye diajeng Wong sing pojokan kono saloke ngomong Mas. ngomong kepiye Probo iku apa nglungguhi nalkote CB? sing Piye, penting Cak? iso dung
Rasane piye, Cek? Boyo, Pak. Piye, Cek? Bosok sikilku. Ya wis ngene wae nek pancen kowe tandha tresna karo Mas Uncek tulung sampean pangku ya. Oh Ya sampean tunggu ngene plek. Lumayan loh Prabu. Kok ngono Iya salah. Ayo kono dipangku karo Mbak Prabu kuwi dipangku lungguh sing apik baguse. Madepe mrono tak glito lho kowe engko. Baru madepe ki lho mrono. Blockingnya biar pas karo Ya. nembang. Tunggu. Alah. Ayo lungguh sing apik. Iya. Nah, balanine ta lungguhmu ki. Alah. Malah dienggo plurutan nih. Luyu. Kok luyu ya? Tapi lumayan iso keri ya, Bro. Lumayan. Koyok banyu ngono lho, Pak De. Dadi koyok welut dek iki. Gak kerasa malah telusur. Telusur. Apa tak Kalah mesti sewenang dhewe. waktu Piye rasane tak kena-kena. Wah, nek ngene tak kira kene yo. Kang Mas Unce Kepiye diajeng? panjenengan menika menapa beto HP Lah kepiye to? niki napa ingkang keder Kang Mas Keder iki dodo pundredeg. Masa dodo ning kono. Iki lho, Pak. Oh kuwi ta. lho Duh, apa? Nyawang ngecek kok guyu ae mbak anggap iwak rengis lho. Dewa Swargane wong lanang nek di Prabu kok diemen ya aku. Kira menggok iki. Jawa Ayo, uncak. jam laku Sono lak pinggir laut. matamu ya aku ditekno dhisik Walik. Biasane sing ngedeke kono. Enggonmu yang angel ngadeg mbok digecek ngono ae. Prabu lek matamu no. Oh, Paseh. Kol-kol ae barang. Kemuni matamu ne yo penak no, Bro. lho kan iki moto anjene Ya ora mesti matane wong ya ora berisiko. biasa lek Surabaya Biasa. nggih nuwun sewu ten mriki anu nggih kasar ya Kasar. ya mohon Pemene maaf daerah Jawa Tengahan iki kasar. kasar ya Kasar. ya mohon Nek maaf mriko nek kene iki gak model ngeten iki netro. Pemane kowe ora aku, Bro. Ngeten iki netro. Bro. Nah, netro. Mane ora aku. Nggih. Kancaku sekolah to. heeh Ono. teko kono Duh, terus terus. kowe gak ketemu kan Keakraban. keakraban Oh, wong iya, iya, Surabaya iya. lho ya Nggih. lho Sun Gondrong ya apa kabare Wah, apik. jancuk suwe gak tau ketemu Surabaya keakraban Kak Oh, keakraban nek cara Tulungagung anjinge ngono lho. Iya. dialek khas Surabaya seperti itu Pak De Kancaku kok aja nyawang karo mripatku pas muni. lah terus nyawang sapa Umpama kowe dadi Prabu karo ketemu Pak Sun, kowe dadi wong Surabaya, Pak Sun umpamane. Halo Pak Sun. Hei. Halo, Sugandra. Piye lek? Jancuk wis ora ketemu. Ya ngono, Cak, ya ngono. Keakraban. Bisa gas. Oh, alah, brak. Aku ora tegel ngono to. Basa Surabaya lek kon ya.
Oh, cara nggon aku kon. Ya, ya. Ya nek cara daerah kene kowe ngono kuwi. Kowe, heeh. Kowe wis mangan. Kon wis mangan. Kon wis mangan. Kon wis badhok ngono. Kon wis badhok. Kuwi cara Surabaya. Umpamane anu, Mbak, kowe tole sing kecepit lawang ngono piye? Kowe tole sing kecepit lawang ngono piye? Kon Itu, Mbak. Kowe tole Sing kecepit lawang piye cara Surabaya? cara Surabaya ya apa? kontole Wablok piye? ya to Pak. Kalau tak sentek kupingmu iku Ya, nakal. ya ampun, ya ampun. Nakal ra umum cilikno. Ayo mlaku. Ini Ya. Tuh, kuwi iso disetek kaya robot ya. Pak? Saged dong iki batu loro. Jane ungkretan batu loro. Oh alah ayo kene saka kene sik. Bocah kok nakal ra umum. Sampean pirsani nggih Pak nggih. Enggak, iki apa motor apa robot? Robot. Robot. Mungkin nek seneng sampean tumbas. Iya. Sampean pirsani rumiyin. Pripun saya ta? lapo? Lapo? Lapo raimu kok mencurang-mencurang lapo? Pak, Apa? sawah wadono kita ayu Bareng nyedak. seger. Nyedak piye, Pak? Kecing ora-ora. Jane probe banget toilet lu apa piye kok iso? Ya banyak. Besok kapan katakan Jejer Mbak Gusi. Jejer. Ya. jejer lan wong batang Bagus. Bagus. Bagus sebatang. Lah maksudnya lu karepe probe ya bagus, tapi kok suwe-suwe dadi batang ngono. Ngono lho. Wong nesu. Bagus sih. Nah, Ayo, saya si lanang Mbak Gusi. kowe. Mama no nakodo. Suarane jane. Gaya maeso jenar ngono lho. Mesa jenar itu lho. Piye? Lho ya sing kewes ngono lho. Umpama nona kudo jawe janggute no. Janggute. Ayen dodok mosok ora dodok ya ora iso to, Pak. Ya janggut liyane. Ya, lho. Oh, aku ingin jawel tanganku kadaseno. Nek panggungnya ngambung jenggot-janggut tidak masalah. Bukan masalah, Mbak Abang ora apa-apa. Ngawur. Streaming. Maksudnya itu dengan teori umpamane Yayi garwanipun Kakang wong manis kene lho kene. Kita kena, tapi ora kena. Itu adalah salah satu drama, begitu loh, Cek. teatrikal Lah, drama dari teatrikal. jauh kelihatan Kelihatan. Jadi cara ketoprak versine aneh dhewe. Lah, Robo karo aku ngono wae. nggih. Nggih, pripun? enggak Aduh. Kowe ya. Papa no Jambung. nah Lah. boy. Wes. Pak, telung cerotan kelengeran. Kena telung cerotan. Ora apa-apa. Tanpa prau sasacara. Cewek janggute. Ing jolo. Alah. Gini. Wah, kok bisa. Piye rasane? Masuk. Oke. Tuh, ke rumah saku susu ya. Ya, Pak. Jaluk. Maka damel dijing-jing maka. seger Ye masih dah. Pepino swaker. Peng telu. Tanpa perahu. Sasacara ing jolo tri. Dam Ngidam apa? Sari
suarane kudu pilah. Suara 1, suara 2, suara kiri. Iki. Bentar. Malah pikon lho. Pikon. Persis iki. Pikon. Karo kiri. Upama ono to kok anu teh Lah langgane. iya kok malah ngomong. Iya le. Ayo. Yen lali yo. Enggak bener yo. Upama sliramu sekat melati aku kumbang hidang sari upama sliramu mati wong manis aku kang bakal liwati janji prasetya jagat raya alimono bukit lan samudra ora ilang memanisi ati-ati Bengi iki Prabu Wayu. ayu ket pila ayu sih Pak De Ndalek mbiyen gedebek. saniki Saiki rada lumayan. terus jenengan diutus diet kula Lho diet iya takon dia itu berhasil. Langsing. oh dia toh mbak diet Aku seneng nek awakmu cilik iki. Lho dia iki nek cilik Wayu lho, Mas. Ayo nggih. Tak gowo mulai SMP saiki. niki Iya. awet SMP nggih enten iki Mulai SMP. Ya ninting cilik ngono. Nggih. Langsing. gak enak tangkepmu gak enak cakepmu dhewe Lha kowe nek dibanting Prabu lho kok iso wani karo Prabu lho. iki maragana apa pegulat sik banting iki Mangsa aku kok iso Caping Gunung Rok. Caping Gunung Rok. Yo.
Joget cepat. Ayo dah. Pak Probo ben istirahat dhisik ya. Wong iki tas operasi amandel. Nggih, operasi amandel. Anjas moro arpi. Ya. Iki pujaanku Ika Kusuma. Anjas moro. Dadi ngadeke iki spot ki ora kok kudu rame. Leres kacak. Sok kala mangsa spot ki nganggo Ngedemke suasana. Betul leres. Nonton situasi lan Kondisi sebab tanpa situasi kondisi ora bakal lumampah kanthi sae. Iya. Situasi kondisi saha toleransi. Apa kok toleransi? Toleransi antara agama. Ya. Iya, Dek. Hanjas moro hari Karo jumeneng mami kenjeleng
diaturke master mendem. Oke, pamite Damar Wulan karo Anjasmara bar kuwi terus awakmu anu iki lagu iki tak aturke kanggo Bu Jamiatun ana segi kene. Sapa kuwi? Bu Jamiatun sing kulino gawakne kuwi, Pak. Yayine nek kene Bu Jami. Oh alah. Ya. Iki katur menika Pak Lurah, Pak Pak Handoko. Handoyo. Handoyo. Ganti to? Awet dek ben kuwi. Pak Handoyo. Pak Handoyo. Lagune Mister Mendem. Master mendem. Oke. Ngene kepen-kepen iso boleh lho kok. Cuake akeh. Sithik Pak. Sentai pirang botol, Mas? Sebotol rong entek. Iki lho kota biru rasane apa? Kaya anggur. Udah. Piye? Nyapa? Nembang karo uncek ya repot ya. Lah kok saged mok? Lah ya aku sing semono sepeda ora angel to kuwi. Lah nggih, mboten pipun. Genep sesasi le bungkuk ngene terus. Amen dikluk. Kene bungkuk Engko puterana juga iki. Siap. Juga muterana uncak-uncak ning tengah ngono lho. Nggih. Paham? Yo. Yo, Cek. Ayo tarik. ora tak penting sesuatu Ngono Kak. ora tak anggap penting anak bojo bareng apa muni nuturi kaya kiai kita dewae yen lenger kandrosot dhewe
Bareng. Mister Medem Luar biasa. elok jos. Nah, rampung. ampun lelagonipun Master Mendem. Nek wis rampung mengko tak tutup genduk Nanda. Sinten? apa kuwi? Jeki Nggih kalih Jeki karo Molly. Ika Jeki karo Molly. Nanda karo Hani. Ani ya Bani. Ane Jeki Ani. Oh, Jeki. Cek. Jeki dan cek ono to Pak? Aja ninggal aku Trimo bonceng. Dine bebareng. Ya bagus lagi rohiyane ojo ngece amun ngece keweleh rohiyane ojo ngece lagu Banyuwangi. Kowe kudu dionekke skripsi. Griges skripsi. Ditaumai ngene nanda ya wesune ra mulai cugetan ora hukum. Apa ndak judulnya? Griges Romo. Oh, itu skripsi lho. Nes, pirasa jenengan ini kerdil mo. Pirasa jenengan kerdil. Sing bener udah geriges tapi rengis. Kerikil. Ya. Lan joget iki munyer barang ngono lho panggung dibengi. Aja mek kok sak tempat ae. Posisine digawe diatur.
suwe terkutuke aku wariko opo tahan dirasano dari manis kurang manis tamyan wes ya wes kang dipikir apa sing kuno ayo garing manis kurang manis tamyan wes ya wes ang dipikir apa kerasa kari manis kurang manis tambahi wes ya wes dari kami kirsing kari manis kurang manis tambahi kulo wes yo wes kang dipikir apa kerasa iman iman dun iman kari seru riko tangsa Anjum ojo Dong jodoh sing bahagia no kae para wadya arep budalan bola